gak mule-mule nyambut gawe ijen. Aku sakno ndeloke. Oh, nun sewu. Sampean bareng ningali kula kok kados wedi kados ngoten iki. Kula mboten badhe lan napa-napa kali sampean kok. Cobi mbok sampeyan nyedhek kok. Kula mboten napa-napa kula mbok. Mbok. Kula mboten cemerap kali sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sinten? Mbak iya, lajeng niki sinten? Ngaten lho, Mbok Mbak iya karo Amia pisan. Aku ngawat-ngawati saka doan. Sampean kali anak sampean mular ting tengah dalan iki. Wonten napa sakjane, Mbok? Napa barang sampean wonten sing sical teng mriki? Sampeyan crita kula, Mbok. Nek menawa kula saged sak bantu kali sampeyan. Lho, dadi sampeyan iki sak benditen iki boten nedha ngoten. Bapak ya, kula badhe tanglet kalian sampeyan. Sampeyan iki penduduk pundi, Mbok? Ura-ura nek tasik lawan kadipaten Tuban, Mbok. Mbok, sampeyan rungokaken to nggih. Kamangka telatah wilayah Tuban iki diarani Gemah Ripalo Jawi. Gak kurang sandang lan gak kurang sing dipangan. Kok nganti ana penduduke sing kurang pangan iki? Jalaran apa, Mbok? Apa bupatine sing kurang ngerti karo sampeyan? Kula kepireng tangis sampean sing kados ngaten, Mbok. Kok manas kula niki mboten tegel ningali sampean. Umpami Mbak ya, kula sampean kula paringi donya brana damel nedya sak bendinten niku kinten-kinten. Mbok iya karo Amia bisa. Aku pancen niat nolong sing lahir batin gak duwe pamrih, Mbok. Cobi ta, pun gadar maos nek sampean kedahe balekaken, Mbok, boten, Mbok. Sampean terame, Mbok. Nggih, niku kanggo sampean, Mbok. Oh. Waulah kula sanjang, kula niat nulung iki mboten wonten pamrih cuma lahir batin. Bek menawi sampean rumangsa sing kula paringi niki luwe-luwe.
mungkin jenengan nek wangsul sampean dum-dumaken teng tangga-tangga sampean sing kirang pangan kados sampean ngeten to nggih. Nggih, sampean eling, Bu. Pun kula tak nutupno lagu kula, Bu. Wonten apa malih, Mbok Pak ya? Kula badhe nelprak lagu. Kok sampean penggak? Napa sing kula paringaken iki kirang ta napa? Nggih, Bu. Mbok Pak ya. Kula nulung sampean iki mboten wonten pamrih. Ora napa sampean kadek kepingin semerap kula niki sinten, Bu? Mboten usah, Bu. Oh, ora, Bu. Tangis sampean kok ketok ndudut nomor sore batinku, Bu. Yen sampean kepingin semerap kula, Bu nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nanging syaratnya pun diomong-omongaken kalih para penduduk lan tangga-tangga sampean. Nggih, sampean rungokaken monggo karo ami-amisan. Yen Mbok Baya mboten ngertosi kula sakjane. Nggih kula Raden Said Putra Bupati Tuban. Apa iki? Kontotan, tak jaluk. Jagoni. Lah, wani ngantep saya tekan. Siapa itu? Wong wedok mau dudu apa-apa. Tapi wong wedok tajam. Kok belani wong wedok? Tetep kok belani wong wedok sing koyo ngono ae gelemanku. Awakmu tak kandhani. Balik. Aku gelem balik. Tapi awakmu iso medhot. Buat, lihat,
眼笑不好啊笑。
Ya, syuk. Ya, oh, ya, ya. Oh, ya, Ramla. Ngerti yo? Apa sebabnya awakmu tajak melayu tekan jaman omahmu? Omahmu tak obong. Donyamu tak kuras. Bapakmu wis tak pateni. Cari mung siji awakmu. Ayo, adenono aku. Adenono kaya wong bebujuan. Ayo. Lancang. Kurang puas kon maten wong tuaku bangset. Bajingan kon. Omahku kon obong. Saiki kon eret-eret aku. Hah? Aku kamu bener kon. Ajar bajingan. Nek wis kadung kaya ngene, kate njaluk tolong sapa kon? Kaono babar menungso sing liwat kene. Kejaba aku barek awakmu. Ayo. Ojo aja kesuwen ladonono aku. Kalau aku dijapur aku tak mati ya. Apaan? Sedih. Apaan? Seneng bareng wong wedok ae. Dadak dijejek teko mburi. Dong. Sapa jenengmu? Yen awakmu kepengin ngerteni aku, balik sapa sajane awakmu. Pancen awakmu durung mangerteni sapa aku. Ana siji loro sing gawe rusuk wilayah Tuban. Ya aku Jaya. Jadi sing gawe ontran-ontran sing jaya raya ana wilayah Tuban iki bae awakmu. Ayo, bae awakmu dhe pandangan omah gedhe. Ngomong karo Jaya. Ngertenono Jaya. Yen awakmu gak ngerteni aku Said putra Bupati Tuban. Perluku pancen aku sengaja ndoleki sapa sing gawe ontran-ontran ana wilayah Tuban. Tibake aku gak ate ndoleki ado-ado maneh. Said, nek wis kepethuk pawongan sing gawe ontran-ontran ana Tuban terus kate lha opo? Nek
awak wis ketemu sapa sejatine sing gawe ontran-ontran Ratuban saiki apik-apikan aten ae karepmu nek awakmu kurang donya kurang bondo ayo tak songano nang Kanjeng Rama awakmu njaluk apa nanging syarate ojo nganti gawe rasa penduduk sing kaya ngene iku lek gelem aku enak kon lah nek aku gak gelem nek awakmu gak gelem ngertanono Jaya taunono windonono yen aku wis nemokno sapa sing gawe kesrono Ratuban gak gelem balik dinane iki senajan elmune dik mari dik Jaya kuwasa paribacane Said gak bakal mundur sejangkah musawamu Jaya oh dadi awakmu iki dadi pepalangku ya iya ngerti ya Said nek pancen awakmu kepengin delok surupe srengenge teko wetan ngulon bali yo ojo nantang Jaya gak krungu Jaya Said gelem balik teko papan panggonan kene dan katon gemelodok sirahe Said aku bakal sembah saiki aja kakek ngomong pompong wis jejer barek wong loro ayo ditentono sapa sing menang aku apa kon nek ndelok pancak panggonan awakmu arep pendekar wong kebanyakan nek gegeran toset bareng jeprote korek mebunah mubagir tanpa guna ayo saiki elmu tamaknono diwara gane Said bek menawa Said gelang-gelang aku ikhlas lahir batin belani tak umpamakno adu petik kencang ablok iki sapa sing ablok iki ayo awakmu dodol tak tebas ayo sing ati-ati kok ojo kaget buang kok tak lamun sakmono kat nglawan Jaya Said bongko Said bongko karo Jaya apa ya ilmu iku tok sing kanggo jange mateni Said oh wis ngono nek ngarep gak tumomo teko mburi cobaan bek menawa aku mati terus ora sing ati-ati kok nek ajib larat sepal oh gak padhet baumu ojo wis Mumpung gorong bali ana papan panggonamu lane Jaya balik gak lanang Jaya awakmu wis ping pindho dodol ilmu ana ngarepmu saiki keduane Said tampan ana dinane ojo kakek ngomong yen iki dina Jaya gak gelang-gelang ana Bantala tak sembah tir-tirang ojo kakek ngomong ayo aduh panas bongko ae penyingkiran barang wis ndodono nek awakmu iki dosamu akeh kaya apa wis lega iki dina Said wis gawe patine sapa sing gawe ontran-ontran ana Wiratuban ayo sapa pawongan sing gak nrimakno patine Jaya gak ana loro telu Said putra Bupati Tuban tak rewangi mlebu alas metu alas
munggah gunung mudhun jurang. Nanging temangka saiki aku gorong kepethuk sedulurku Jaya. Jaya, Jaya adikku. Kowe iki dulur sing tak aboti, uga sing tak tresnani. Kowe lali welinge yang guru. Kowe karo aku katon pisah serambut bebasani. Yen nganti pisah serambut bakal ana waya gedhe sing tumiba ana jiwa ragam. Dik Jaya Jaya. Lah dialah jagat Dewa Bathara. Bareng aku ana alas Jatiwangi noleh kidul. Dadak ana cahya manter sak sada lanang. Jajal tak cedhakane. Aku kepengin ngerteni apa cahya sing manter sak sada lanang iku. Layak kahanan katon peteng dedet lelimunan jebule sing manter sak sada lanang ganok liya sedulurku dhewe. Jaya nek gak salah teko panduluku Jaya mari Pancakara Bandawalapati ning dulurku Jaya rumangsa kasoran. Iya. Ya. Awakmu gak usah kuwatir, Dik. Nek dulurmu luka iki sik meger-meger urip ana alam donya. Tak tulungi kowe. Salamikum salam. Nyai Danyang kaki Danyang jaler estri enom tua sing bau reksa alas Jatiwangi kene kabeh. Dina iki aku njaluk tolong balekno sok maneh dulurku Jaya. Nek pancen awakmu iso balekno sok maneh dulurku Jaya, awakmu bakal tak kaosi gondo arum. Minangka buruhmu slamet saking kersane Allah. Kang Luko, pancen aku sing luput karo penok. Aku mari geger, Kang. Parek pawongan. Ganteng rupane. Arek jenenge Raden Said, putrane Bupati Tuban. Dani kowe iki mang mari geger karo Said ndoke Bupati Tuban. Iya, Kang. Ya, iya. Nek ngono dina iki mapan kebeneran. Kebeneran ya opo? Aku gak usah ado-ado ndoleki Said ndoke Bupati Tuban. Sumbarana. Minggir, Kang.
Raden Said. Yen pancen awakmu putrane Bupati Tuban sing pengpengan, ayo maju papaken jaya. Kaget awakmu. Tak ngono sih. Awakmu gegeran karo Said. Lak wis katon gelang-gelang ana Bantara kene. Lah mangan. Lah kok delok saiki ngadeg apa turu? Oh, awakmu ndodono yen awakmu gak iso mati ngono ta. Terus awakmu sumbar-sumbar mbok kira aku melayu ngono ta. Gak, duduk wong-wong arek Said arek Bupati Tuban. Sejak karepmu nyumbar-nyumbar karo aku, perune ngejak gegeran adu ilmu maneh kaya. Said lungono. Sak patine Jaya. Dulurku kang luka gak nerimakno. Mula kang luka kepingin kepethuk bareng jenenge Raden Said sakwira dedeg piateki. Tibake awakmu ku licik tenan. Awakmu gegeran karo aku rumangsa kalah mintra saya karo dulurmu. Ya, gak apa-apa mesisan. Nek pancen dulurmu gak nrimakno, ayo tekakno papan panggonan kene ayo sapu jajar karo Said jadi. Gak abado. Tenono ngadep rono. Nek ketok. Kang Loko. Ya ikang pawongan sing jenenge Raden Said. Kisana. Aku melok takon karo kowe. Iya. Apa bener awakmu sing jenenge Raden Said? Dan gak keliru, aku Raden Said. Balik sapa awakmu? Aku Luka. Luka berarti dulure karo Jaya. Gak selak. Jaya adikku. Terus cerita apa nang awakmu Jaya? Tanpa aku cerita karo kowe, kowe jelas wis ngerti. Nanging dina iki kowe ndutang pati karo aku. Sebab dulurku Jaya iki mbok pateni. Ngertenono lho kok. Sajane aku moh gawe paten pinanten karo menungso sak pondok-pondok. Nanging dheweke gawe ontran-ontran ana Wiratuban. Aku ngesakno penduduk kawula cilik. Tak tembung sarana genatak karo nabi. Dheweke menteng kelek gak gelem. Lah diarani aku sing ngamanno wilayah Tuban. Aku yo melu tanggung jawab. Tak rewangi ponco karo basa palit nyatane adikmu sing gelang-gelang ngono Bantara kene. Apa salah? Said, Heeh. ngertenono. Apa sebabe nganti dulurku Jaya iki gawe ontran-ontran ana tlatah Tuban? Iya. Kamangka aku gak ngerteni sakjane tekon asal usule Jaya karo Loka gak ngerti. Kok nganti wani gaya-raya ro wilayah Tuban? Apa musababe? Sebab aku gak nyarujuki anane gerangamu dadi bupati ana daerah Tuban. Gak ngarujuki sing ya apa? Nyatane kawulane Kanjeng Rama kabeh padha tuju nek Kanjeng Rama dadi sing nyekel pedang panguwasa nang wilayah Tuban. Pantes kowe ndoke mangkane kowe pinter menco ilat naker lambe kowe. Kowe tak critani gerangamu dadi bupati ana daerah Tuban mripate micak kabeh para kawula cilik iki sambatan. Bebasan sedina iso mangan, rong dina gak iso mangan. Haning napa kok pajak malah diundakno?
gerangamu kepingin delem karo Sinuwun Prabu Brawijaya ing mengku kraton Majapahit. Ngertenono lho kok. Sajane Kanjeng Rama gak kepingin diagul-agulno dilem karo Prabu Wijaya. Ya sak mestine. Tuban iki bawane Majapahit. Apa areke dheweke setor upeti sak penulan. Cukup. Dina iki nek isamu tak petung sarana apik. Aja nganti awakmu karo aku ndadekno Pancakara Bandawalapati ana papan kene. Pisan njaluk sepura karo aku. Pindho mbali nang Tuban ngomong nang gerangamu. Apa? Aku dikon demek-demek njaluk sepura karo dapuramu. Ngertenono lho kok. Anane saet padha ana papan panggonan kene mung siji. Ndecekno kasilan. Sapa sing gawe ontren ana wilayah Tuban gak loro telu. Sing dadi palinge saet wong kaya aku ngerti. Cukup, maksat keparat. Dina iki awakmu wani ngadeg sangu jajar karo aku. Ateges awakmu ngemping loro jejak pati bangsat. Kakek jumbar ana ngarepe saet. Yen awakmu sakti mandraguna ayo sak keduwenamu tak tadane dinane iki. Aduh panas. Aduh. Said geger nek salah siji gorong ana sing tekane pati tegese gorong ana sing menang gorong ana sing kalah. Ayo dina iki aja Raden Said siji pini sepuh Tuban tekan rene luka karo Jaya gak bakal mundur sajangkah ngadepi wong Tuban. Cukup Jaya luka lan Jaya pisan ya. Lah nek sak atase ngadepi wong keloro ngene iki lha apa? Aja arek nyandak pini sepuh Tuban. Terus aku ngerti Jaya karo luka awakmu pamer ilmu no ngarepe Said. Aku gawe patine Jaya. Terus luka dik meger-meger gak iso mati sebab dik ana luka. Luka tak gawe pati ana dapuramu Jaya tetep gak iso mati. Adine aku iki terus baru gak ngerti ta. Awakmu sekaloran iki duwe Adi Bandung Bondowoso. Awakmu wis ngerti aku karo dulurku duwe Adi Bandung Bondowoso. Mengkirik puljumu, kok kira awakmu duwene Adi Bandung Bondowoso mengkirik Melayu kaya arek cilik. Duduk wong-wongane putra Bupati Tuban. Yen kurang percaya saiki, aja geger siji musuh siji. Pompong geger dulurmu. Ayo. Awuren dirane iki putra Bupati Tuban. Oh, sak ilmumu den tamakno dadi sithik. Wasisan ayo. Ya. Panas Raden Said, aduh gak kuat aku Raden Said. Iya, aku rumangsa kalah karo kowe Raden Said, nanging aku gak duwe rasa dendam karo kowe. Awit apa? Kowe iso nyempurnake uripku Raden Said. Aduh panas.
Said. Aku melok titip supaya anak putu besok gak ngerteni ndendi papan kubure Luka karo Jaya. Mula dina iki aku Luka tak melok manjing nang guwa Karbamu sing sisih tengen. Lah dulurku Jaya manjing nang guwa Karbamu sing sisih kiwa. Said wiwit dina iki disesani genter kelawan pater suket angin lesus lan gegodhongan. Jenengmu tambah ana Raden Said ya Brandaluka Jaya, Brandaluka Jaya ya Raden Said. Bangsat temeneng. Sakmurkane Luka karo Jaya geger karo Said. Muspra gak ana badange babar pisan. Dheweke sumbar-sumbar lan dheweke rumangsa matur suwun karo aku. Rumangsa wis tak sampurnakno uripe. Nganti dheweke ninggal jeneng lan manjing ana jiwa ragane Raden Said. Sing luka ana garbane Raden Said sing sisih tengen, Jaya ana sing sisih kiwa. Dheweke tetep jeneng Brandaluka Jaya ya Raden Said. Raden Said ya Brandaluka Jaya. Lho, kok bangsat. Yen katon ngene cetha. Rumangsa bombong sak ndure batinku. Iki dina sing gawe ontran-ontran Wiratuban, sing gayaranya ana Wiratuban wis katon gak ana babar. Yen ngono gak kesuwen tak sowan Kanjeng Rama. Aku matur sing gawe ontran-ontran wis mati lho Raden Said kuwi. Kanjeng Rama dalem ing sowan Kanjeng. Kurang cepet yo, diputer. Kok tak kandhani. Aku wis cepet wis banter. Oh, sepur liwat. Sepur tarik iki. Ya liwat. Liwat Kiwik-kiwik. Juglo tangan kok iso. Awak dhewe ayo nang Kadipaten Tuban sing isine njaluk jejeke keadilan. Padha Asale merak-urak iku yo padha masih montong yang ngono. Gak wong wani metu. Gak ana sing wani metu mergane ana begal. Ana maling. Lho. Padha masih nggonku yo ngono. Yo ngono. Lah mangkane iku ayo dicepetno. Cek gak sampe kebengen. Awak dhewe iku nang Kadipaten nek laporan tok gak ono segi. Gak ono bukti. Padha ae. Iso. Ponakmu. Duitmu ilang ta? Sing nyeluk kene.
Kene nih. Lho kenean lho. Sing nyeluk kene rek. Aku kok nyocok. Gelek duit ta? Aku jaluk. Kakang gelek duit. Apamu sing ilang? Melar. Aku jaluk sak lemper. Gelek, Gelek iki ya. Aku jaluk sak lemper. Kang gelek aku. Kang gelek aku. Kan paling golek iku lho. Ya. Rene. Awakmu iku. Nggih, Pak De. Iku. Awakmu iku lho. Apamu sing ilang? Kok mlaku delokane kok sumpek. Aku delokane sedih. Ngomong terus terang. Wis ngomong mumpung ngono dhewe kabeh. Nah. Apamu sing ilang? Mboten enten sing ilang. Oh, gak ono sing ilang. Cuma kula niki sumpek, Pak. Lho, lha apa kok Sumpek sumpek? mboten ada tujuan. Ten pundi kula kajenge kirangan mboten semerang. Nah nek ganti tujuan lapor iki pariwi kok kene. Lah ngene iku bingung. Bingung. Bacaan Bacane iki. Kocekan iki gede titik. Maksudku bingung ku lak ono sebab musababe. Ono perkarane. Cuma janjimu, klambine jare digawa iki lho saiki. Ayo lali. Oh lali. Iya meneh aja lali meneh. Kula niki, Pak, mboten gadah griya. Griya kula niku pun diobong. Tiang sepuh kali kula niku dipejahi, Pak. Nggih. Iya. Terus kula badhe Badhe apa rek? kula badhe kula badhe Di apa? Oh iya wis lho. Dicak wayangan. Manu-manuan ah. Ya. Apa? kula badhe diperkosa, Pak. Enak. Sim, kono aja nyerop ae wong perkosa kok enak no. Kula niki bingung mangkane niku mboten ada Pri. tujuan niku nggih. Termasuk awak. Mau kula niki ten alas. Lah kok enten tiyang niku gedhe dhuwur. Iya. Sumbar tiyang. Sumbare apa rek? Yo aku iki Brandal Lokajaya. Iya. Yo Raden Said. Raden Said. Raden Said Brandal Lokajaya. Dadine tiyang niku Tangane aja dawa-dawa. Ngene ngono ae. Ngene lho. Kedawan. Berarti Kri. Arek iki minangka saksi. Kene gawe saksi, kene gawe bukti. Nek awak dhewe marana gak ono saksi gak ono bukti. Awak dhewe Dipidono karo Adipati. Salah. Mumpung sik yamene ya. Iya. Awakmu ojo wedi. Ayo nang Kadipati Tuban. Ayo. Ayo. Ramane pinten dinten iki ramane lho mendel mawon. Mikir napa to ramane coba njenengan sanjang kali kula. Pancen bener pitakon sampeyan.
Pancen pirang-pirang dina iki ana sing tak pikir. Sebab apa? Tuban iki esuk ana maling, sore ana maling. Iki kaya ana salah sijine pawongan sing ora nrimakake yen aku nyekel pedang pangusa ana ing Tuban. Mulane sing tak jaluk kaya sampean iki sing tak pek. Akeh brandange juga peninggalane ana ing tlatah Tuban. Lah iki kaya putrane iki mang niti pirsa kahanan para kawula. Loh, Sowan. kamu Bu. Hop. Demang. Bogel. Demang. Markasim. Demang. Mukri. Ayo lungguh sing apik. Riki. Lho, awakmu iki lho tak kon lungguh. Awakmu tak ngono, Bro. Longgo. Lho, iki lho benakno. Ya benakno lak ngono. Lho. Kadoan oleh mlaku sampe jimpe. Kemang Bogel, Nggih. kowe ora usah wedi, ora usah gopo. Dan Lawang katen Tuban iki terbuka. Nek pancen awakmu ana perlu. Nggih, Gusti, saderengipun kula matur, Mm-mm. kula nyuwun bumi pangapunten ingkang kathah. Ya. Amargi kula sowan mriki niku nyuwun jejeke keadilan. Apa kurang jejeg, Gel? Nggih sampun merak-urak menika mboten aman. Menawi mboten perkara jenengan saged tanglet para demang menika uga kawula alit. Apa bener Markasim? Nggih. Lah kowe iki madhep ana ing Tuban iki perlu Nggih, badhe nglaporaken wilayah kula niku mboten aman. Kathah maling, rampok. kaya ngono. Mukri? Piye? Nggih. Nggih apa? Aman. Nduk. Aman. Mboten aman kok. Lho, mari aman mboten aman. Ngomong lho. Ngomong setemen ta. Kata begal. Ya. Heeh. Kata maling. Wedhu-wedhu mawon dibeto ae. Dadi kaya ngono. Nggih. Iku bener, Gel. Menawi boten perkados jenengan saged tanggit kawula. Kawula alih Sapa iki? Menika sampai tanggit piyambak. Menika romlah kawula alih saking perang-perang. Senduk maju. Apa-apa wis Maju. ketok buntute wis dikit. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula Romlah. Romlah. Terus tujuanmu? Tujuan kula nggih sami kali Pak Demang. Pak Oh, arep lapor. Lah terus mbok laporake iki sapa? Ngeten Gusti Dipati ngapunten saderenge. Iya. Griya kula menika diobong Gusti. Diobong. Terus yang sepuh kali kula menika dipejahi. lho adi kaya ngono, Bu. Terus Terus kula badhe Ngomong terus terang diapa? apa? Omahmu diobong, wong tuamu dipateni, terus kowe arep kula badhe diprawoso Gusti. diprawoso. Kula sumerap brandal keju nika damel sumber. Lho, cek kurang lega. Wani sumbar sing kaya apa? Ngeten. Ya apa? Aku iki brandal Lokajaya ya Raden Said. Raden Said brandal Lokajaya ngaten sumbare. Kowe kuro tenan Romlah. Rap Gusti Ayu. Gak usah awu-awu lho ya. Nggih, ngeten. Romlah. Awakmu ngomong sing kaya ngono wis mbok pikir,
Sampun Gusti kula mboten sami kula semerep piyantenipun. Termasuk awakmu iku ngomong wong tuamu dipateni, omamu diobong, awakmu arep diprakoso, termasuk awakmu wis roh madhep mantep karo pawongane ya. Sebab ngene, Romelah, gak ana maneh ana ing Tuban iki sing jenenge Raden Said ya putraku. Kok bek menawa awakmu iku keliru. Kok bile wonten piyantenipun kula semerap Gusti. Tenane, ora pangling. Ya, arek sak mentara. Panjenenganipun pun percados ramane. Lah ya ngene Bu, cara kendang ora ditabuh siji. Engko nek pancen iku putrane iki sowan ana ing Kadipaten Tuban ya ditakoni terus terang. Lah iki ana barang bukti siji. Lah iki demang-demang kabeh. Lah ngono lho. Amit Kanjeng Rama dalem ingkang sowan. Kanjeng Rama dalem ingkang putra Said ngaturaken sembah bekti kula mugi kunjuk ing ngersa paduka Kanjeng Rama. Iya. Tak tampa tangan loro ora liwat puja pangestune Kanjeng Rama ya tampan ana nggih ya. Herawalan anggen kula nami kanthi asta kekalih mugi ndadosaken jimat ing gesang dalem Kanjeng Rama. Ugi semanten Kanjeng Ibu nyuwun tambahi pangestu Raden Said menika. Iya, nggih. Kanjeng Rama, Nggih. kula ketingal para demang bekel lan penduduk minggah wonten Kadipaten Tuban menika wonten perkawis napa? Iki ngene, Ger. Inggih. Nek pancen awakmu iki iya ya ngakoni ya nek ora ngomong ora. Kabeh demang-demang munggah ana pendopo agung iki perlune arep lapor. Lah lapor iki kabeh demang ana ing palang akeh brandal. Nggih. Montong akeh perampok. Mudhun nang ngene kawula cilik omah diobong wong tuane dipateni bocahe arep diprawoso. Lah menika mek menawi semerap sinten sing damel ontran menika kan? Gandeng laporane bocah saka desa iki mang gak ono maneh sing mrawoso iki ya Raden Said, Brandalukajaya, Brandalukajaya ya Raden Said. Duh Kanjeng Rama. Dalem rumaos boten tumindak sing kados makaten Kanjeng Rama. Astu Kanjeng Rama, cobi kula dangune. Ayo coba. Awakmu demang tekan ndi? Kula saking Merak-Urak, Gusti. Apa bener nek ura-ura akeh brandal? Leres, Gusti. Terus sing gawe ontran sapa? Nggih menika sesumbarenipun Brandalukajaya nggih Raden Said nggih Brandalukajaya. Awakmu ngerteni dhewe Lah kula pawongane. mangertosi muga salah kula kepireng swantenipun Gusti. Gak ero temen awakmu aja akon-akon sing kaya ngono. Lah, Awakmu bekel. Apa bener? Nggih, Nggih. Sapa sing gawe ontran? Raden Said. Sapa? Brandalukajaya. Ngerteni awakmu Said iki sapa? Semerap. Endi? Ini ki. Karo ngendi awakmu? Lah nggih kepireng niku nggih mulane sampeyan niku. Ngomong saenake dhewe. Nduk, aku melok takon karo awakmu nduk ya. Ngaku sing bloko nek tak ganggu ya. Jenengmu sapa, Nduk? Saderenge ngapunten, Den. Nami kula Romlah. Romlah. Inggih. Lah awakmu munggah nang Kadipaten Kula nggih lapor kalih sami Pak Demang menika bilih griya kula gobong tiyang sepuh kalih kula menika dipejahi. Kula badhe diprawoso kalih Brandalukajaya ya Raden Said. Raden Said Brandalukajaya ngaten terus sumpah. saiki go ndi Brandalukajaya Raden Said? Panjenengan piyanten nipun. Awakmu aja akon-akon aku gak itu pindah kaya ngono. Kula semerap Den. Saiki buktine sapa? Wis, Panjenengan piyantenipun. Said. Inggih Kanjeng Rama. Ayo maju. Kanjeng Rama. Dalem nyuwun atur Kanjeng Rama. Ayo
maju. Pun ngantos Wis to, akonono. penduduk menika Kanjeng Rama. Estu Rama. Barang bukti sing kurban iki ana, seksi yo ana. Kowe kok dik mokal, Nanging dos pundi malih kula mboten tumindak sing kados makaten napa sing perlu kula akeni Kanjeng Rama. Nek pancen awakmu ku brandal, merampok iku wis pantes. Sebab ramamu iki ngerti dhewe. Kowe pamit karo ramamu niti pirsa kahanan para kawula sing jumeneng ana ing Tuban. Nyatane kon mlebu ana lumbung. Kabah sing sak ngono kae mbok kuras mbok timba, mbok gawa nanti. Inggih. Kanjeng Rama. Ya. Yen pancen sing munggah tembok mlebet sak jerene rombong. Ya. Sedaya kula terasaken ika kula akeni dalem Kanjeng. Terus kon gawe apa, Mboten kangge saet nyambek Kanjeng. Terus kanggo sapa, Kula bagek-bagekaken kawulane Kanjeng Rama sing kirang tedan lan kirang pangan menika. Oh, dadi kaya ngono. Inggih Kanjeng Rama. Bandane wong tuamu sing ana njero lombong mbok kuras mbok timba. Kon gawe nglabuhi para kawula sing jumeneng ana Tuban. Dalem mesakaken kawulane Kanjeng Rama sing kirang tedan menika Kanjeng Rama. Said, Dalem Kanjeng Rama. aku sing nyekel pedang pangwasa ana ing Tuban. Ya nggih, inggih Kanjeng Rama. Sapa manungsa sing nentang peranatene Wilatikta, ateges manungsa iki wani karo Wilatikta. Inggih, ya inggih. Redene awakmu iku anak tak gawe anak. Kawula tak gawe kawula. Tak ibaratno caplakan dengan ho. Ana endi papan pangan tak tukit. Minggat. Ayo dingin. Minggat. Kanjeng Ibu. Sampun to Rama. Mbok inggih diemutaken Kanjeng Rama menika Kanjeng Ibu. Yen dalem ontak saking Kadipaten Tuban lajeng kula manggen wonten. Wis ta Raden Said. Aku nono ya, Ngger. Aku nono. Kula mboten tumindak sing kados makaten diceken ngakon sing dos Ayo pundi Kanjeng Ibu. minggat. Minggat sangka bumi Tuban. Rene. Rene. Yen pancen Rama sampun tegel Karang Said, kula dinten iki cengen ontak saking Kadipaten. Inggih, monggo kula tak budal. Said. Mandek. Ramamu kepingin ngomong pisan kas. Awakmu aja mancik ana bumi Tuban. Nek pancen awakmu durung bisa ngempalake tembok Kadipaten Tuban. Demang Bogel, Markasim, Mukri, mudhun nang ngene romelah pisan. Donyane pendudukmu sing digawa Raden Said kok rekapen ya. Kabeh Mukri pisan Markasim. Awakmu pisan romelah. Ya aku njaluk sepurane sing gedhe karo aku. Sebab nyawane wong tuamu iki aku ya gak iso ngliro. Sebab iku nyawa. Ya engko tak lironi donya sak akeh-akeh, ya. Ya, Gel. Iki ya aku ra nunduk ya. Hati-hati lho nek mulih, ya Kasim. Hati-hati. Pamit. Ya. Niki yo napa ramane? Bune. Mungkin nek kepireng rasa wulan terus Ya sing tak jaluk sampean ae sing bumi. Sebab iki wadi. Nek menawa rasa wulan iki takon ya kadange ya dhuwure. Lho. mboten saged